Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Kuwi piring kesayangane Intan pemirsa. Iki lho piring kesayangane Intan iki lho. Bu, tak jupukno sendok rasa. Iki piring kesayangane Intan. Iki ya sing dienggo. Ibarat kadang iki urung tak isain kuwi dinteni. Disai resik terus ditisuni, dikipas angin nganti garing. Ape tumbas sambel tahu. Tidak dicegat Sawah. Budi ditumbas nama ayam karo bunda rezeki pemirsa. Rezekinya sawah gak ya? Sawah ora bunda ora bencaan sawah. Yuk pancen pengen tuku Mie ayam. kan wis suwi. Intan nanti sedikit saja ya di sini terus minum teh pahit ya. Tak minumi teh pahit ini juga pemirsa ya. Jadi Ini bisa sendokku. ya tolong dok. Sambel. Seiku enak kecap ora dok? Enak kecap ora? Wis mak berdua ya pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Intan iki kudune digang. Kemarin kae wis mak emok pop mie tapi yo tak ewangi. Jenenge rezeki, engko iki aku mam Intan ra tak kei aku kadang yo ngesakno. Aku jaluk iwake iki. Iya wis. Enak iwake. Iwake muga-muga sehat ya nduk ya. Amin ana ya. Ngerene. Apa namanya Mbak Indah aku kali masak. Gede. Ditelepon. Mbok. Rene Mbak. Engko repa. Rene engko mboke melok. Tak anokno. Bariki siap-siap, Dek. Aku mangan nih, Dok. Bariki yo, bariki siap-siap. Nek gone Pak Indah. Iya. Aku mesti lak meja. Iya. Loh. Kon siap-siap pemirsa. Tak gawane jagung pemirsa. Sapa Mbak Indah? Iya, bismillah. Enak. Apa? Kayak kecap, Dok. Dia si kecapam. Ini kono lho, Kak. Dudu iki. Entek, Dek. Kuwi lho, Dok, kecap, Dok. Ndek glek-glek, Dok. Nang ngarepmu ki lak kecap, Dok. Ngarepmu kuwi lho, Dok. Ngarepmu, Dok. Ngarepmu, Dok. Tulung. Iku ngarepmu pas iku kecap, Dok. Dudu iki to. Ogak sing kuwi, Dok. Tak coba belajar. Kok nek kebiasaan kan ning ngarepe kuwi tan tulung jukono iku nek pamane atine gak bolong, gak enek, Bu. Padahal ning ngarepe gak enek. Dan tak jajale. Tan, kuwi kan enek cowek ya. Ning gone cowek kuwi enek kecape. Iya, iki lho, wes. Itu namanya Kecap. Betul. No ya. Tapi entek iki kecapam san. Ijek lumayan lah. Sesuk tuku neh. Kecap. Jadi didelok sik rintahanane enek ora kecape. Aja bilang urung-urung wis gak enek, Bu. Kuwi jenenge sawi putih. Enak ya punya saya. Enak ya. Serena maca gak umbas. Aku seterak aja ya Mbak saya lah. Karepem kan. Serena maca gak umbas kok ya enak Mbak Indah tak gawane anu lho. Godokan jagung. Ini daster dari Mbak Nita. Intan juga harus dipakai. Makasih ya Mbak Nita. Kinara. Ngancani, aku mau cerita tekan dulu ya. Ngancani Mbak Indah. Mas Dimas pulangnya dari sana jam 10 paling enggak aku tekan cepu jam 1-an ya pemirsa gitu. Numpak apa Ibu? Sepur. Oh.
Tak kira numpak cherry. Numpak cherry. Hah? Gak. Lah ibu apa nih di? Gue tisu. Niki naik kok so. Cherry yo ning omah cherryne. Mobil cherry. Jejernya enggak jejernya. Mas Dimas kan senengannya numpak mobil cherry. Tunggu kerja dok. Enak pemirsa. Dekne yang mahal kena radio iki Gak wani. ya wani mungkin dia rontok kuwi mang lho. Griming ngono mang lho. Ngono iki kancing kabeh ndok aku ngono. Enak ae pemirsa. Kira aku senenganku iwak. Bu gak usah iwak ana ya. Aku gak usah alung iwake mbok makmu kabeh apa apa? Aku gak usah iwak. Iki balong tak gue. Kok ning iki lho ndok ning tisu lah wis to. Lah yo kok angel men mangan ngene ae. Kok nyogrok ke pojokan. Aja rono-rono gak ketok awakmu sing ning kene. Nah. Halo pemirsa. Aku Jengene apa iki kol? Sawi. Pancen keduren mejane ya kan. Malah rasane iki kudu munjuk-munjuk ngono. Nek sing meja cilik seneng gazebo kuwi kan pas nek dienggo makmu. Ya, betul. Ketoke dhuwur mejane. Iki piringku kesayangan aku. Aku yo senenganku piring iki yo iki gak mah sing lainnya mah. Aku sekarep kan. Aku kadang piring plastik juga apa-apa. Si anak iwake guys. Enggak emang, mungkin lho, Mbak. Tak marutno jagung sediluk bayi. Mbok soteng napa ora? Sediluk tok tak parut sediluk. Iki lho ndek kayak tisu kene lho ben ora moro rono. Lah. Kinara. Kok ngerti Bandung Pak? Engko coklat. Iya, coklat nene. Ora. Bismillah. Lagi ditukokno ibu, so dicoklat nene. Kok apa? Ibu tapi umum kok nene tapi sesuk. Nukokno gelem nah. Gelem. Sing kurek kan ibu perkara pasta gigi Pepsodent. Mintan kan urung ana seminggu. Ditumbasno ibu Pepsodent yang besar-besar 2. Lah kan, lah kok Intan kok nganggo Pepsodent ibu? Sithik mang aku nek jupuk. Ternyata Intan kok wis ora panas nduk wis wadem jelem. Wis entek. Belum ada seminggu ketok biasa. Besar-besar ngono. Angger bar mandi tak teliti, ngisore kadang telu eces ngono, tak suwi katine. Pep pamane sikat ngono ya, sithik cis ngono wis nek Intan kan sampai panjang ngono. Tunggu sikatan padha jeblok kabeh, jebuk neh. Baleni neh sikatane. Kadang dibaleni neh. Sikatan rek bolak-balik juga ya rong dina lah ya telas to nduk gedhi. Ngono ibu kan produk NASA, ben ibu satu kesik apa gigi ibu ben gak sakit nganggo NASA cocoknya kuwi. Produk NASA. Disen aku. Alah, Kak, ibu gak lagi. aku agak kuat. Ya wes. Terima kasih ya, Le.
dapat ini loh pemirsa. Kayak sopo kuwi? Iya, MPG Uni, mereknya Uni pemirsa. Yuni Sarang no. Ayo nderek gak ketok. Wes Yuni Sarah ya. iki Uni tok nduk ora nek sarane. Oh, Yuni tok. Uni iki ketoke saka ndi ya? Saka Bojonegoro. Saka Bojonegoro menawi iki. Uni Bakery. Bakery. Terjamin kebersihan karena dikerjakan dengan mesin. Enak gunane ndek nane dikekno aku. Terus emang eling neh bude tak anu meleh bude tak gawekno roti neh. Wes terima kasih. Wes buke tak njupukku lho jagung. Pergi nang diminum teh pahit. Padesen ora? Mboten. Enak Enak. widik kok. Siapa jenenge? Teh bunda aku tak terno. Heh? Teh bunda. Teh bunda mbok terno oke. Kok sambuk seteng wonge gak kudungan. Iya, wis tak pateni ya. Enak apa? Bu, bunda mang seksi, Bu. Lah kenapa? Nganggo kelambi koyo sing dikeki wong mau. Oh, dikai Mbak Nita. Seksi bunda seksi. Iya. Iki seksi tapi seksi. Ya, Bu, soteng no. Bunda seksi nih rek. Cantik ya. Seksi. Iki lho aku tak ngentas iki Mbah Yi nyuwun. Kene lho kok kene lho, ketok lho ngene lho. Wes ketok ngene lho. Dadi ketok jagungnya. Wah, cek panus. Panus, Dok. Panusnya lah kaprah. Aduh. Hati-hati loh, Bu. Memang kan iku yo kan si atos tak godhog neh pemirsa tak beno mola-malik tak tutup. Kan mau atos lah yo tak godhog neh iki mang. Dadi cek panus nus. Oh alah kalau panas-panas nus-nus. Iya. Papang mini. Iya itu pokok. Saya do tak jukono jagung bae do. Mbak Yun, di jagunge. Saya tadi aku tak. Bunda seksi pemirsa ada apa? Ceritanya kan ini sing baju ngene sawah tapi kan molor ya. Ternyata tinggo bunda aku sedeng. Tinggo malah dadi seksi apik jere. Iya, seksi. Sing satune kan ukurannya sak padha iki. Iya. Warnane yo padha. Nek jangan sedeng. Sing padha iki mang. Tinggo bunda iki gak sedeng. Kudune direnovasi ning gone mak malem, dimasno kain kene dirondok digedhekno terus ki digedhekno. Nek internet gak usah ya. Kain wis pas. Gawe konten pemirsa. Bengi-bengi gawe konten ya Allah ya Allah. Apa? Ibu. Lagi piye Ibu kok enggak konten? Ya. Kok iso gawe konten lho. Awas hati-hati yo. Kesini ntar. Halo. Ntar kesini dulu ya. Iya. Tak menyisirkan untuk Mbah Yi. Mbah Yi. Ibu Kinara mangan jagung kuwi gak oleh ya, Bu? Nek sing empuk boleh nduk. Ki Mbah Yi tak ngegolekne sing empuk nduk. Oh, dadi empuk nduk tan mengatok sik piye lek. Padahal pemirsa wis tak ketok nduk kan. Ketok. Padahal iki wis tak godhog suwi. Lho wis ketok kabeh sak jagunge. Sak jagung-jagunge tok. Ya. Ternyata ibu ya sak jagung-jagung padahal nek jagung manis iku pemirsa godhog sak umupan ngene wis langsung. Betul. Iki mari jagung. Gimana padahal ibu wis nilai sing sekiranya anu canduk. Sekiranya berani. Apik wis. Destroyer apik guys Ibu guys. Terima kasih nih Mbak Nita. Nggih. Try Gambare kupu-kupu aku. Iya, kupu-kupu pagi. Ngarep tak gawekne, sing tak pilihne sing enung, Nduk.
Kinara maamku kan boleh, Bu, wis gede yo. Boleh ndek bengi malah ning gone Mbah Dames mak empeyek lho. Mangan bayar. Sisirne bayi. Enak duk lagune kupu-kupu pagi. Piye? Ada yang benci. Papa. Sik duk sebentar lu ngocakno bayi duk. Ada yang benci dirinya. Ada yang Piye nyanyine piye yo? bersimpuh mencintainya. Ada pula. Kok ibu kamu ya? Kau mau? Umuk piye? Maksudnya nyanyi masuk ngono yo, ora no yo. Tekono Mas Sufaa sing ngeroh. Masuk wafaan. Mas Sufaa ku lho. Ini hidup kisah si kupu-kupu pagi, berjuang bertaruh seluruh jiwa raga. Mas Mbok Fai. Kok Mas Ripai ya? Mas Ripai masih Mbak Ani. Kalau Bu wis Bu ayo. Gak apa-apa lho tak pareti klopone. Lah kae ning ndi kae? Ora nek ditinggal. Nama si mobil deh. Wes ya toro Andi. Iya, cus. Sik toh. Ya. Pengen bagi itu saya orang tak kei. Orang tak kei. Lewat apa? Garam. Wes sithik ae kekareng kekeh. Wis. Yo. Oke, selesai. Iya. Aku bersih. Gai. Sofa. Semuanya kok selesai. Apik guys, kelambiku guys. Iya. Terus Uyah. ya. Uyah garam, nek gak rewi uyah garam. Tul. Saya tak icipin ya. Enak pora? Enak pora kok? Wes enak. Ayo. Wis nyampe tempatnya Kinarang. Aku dikongken Mbak Indah. Oh, dipintai tolong Mbak Indah ngiseni banyu-banyu. Kok terus deleh ning gone kulkas supaya apa jenenge? Mas Dimas Minumnya adem. minum mati. Iki lho. Kok lak seneng Mbak Indah atine? Iya, atine ben seneng. Dijak iklan, dijak iklan. Dijak iklan. Piye, Dok? Awakmu ki apa botol-botol sing kosong diseni. Aku dikongkon Mbak Indah ngiseni botol-botol ben atine Mbak Indah seneng. Ngono lho. Dijak iklan. Halo guys, hari ini kita mau merekomendasikan kalian karena sebentar lagi kan tahun baru ya. Mestine kan pada kumpul ambek keluarga terus mari ngono mesti kan makan-makan ya kan. Tapi ini itu tadi. Jadi ya aku merekomendasikan. Ibu pengen yang jowo. Tak mak mikir. Mangkok enek. Golek sing enum, Dok. Iku lho. Wis, sup, duduk kono. Intan gak pengen tugel ndak? Tugel tolong tugel. Tugel no. Ade Bunda ojo lali lho. Oh iya, awak mesti ngelingno ya ngene. Mbak Yun tolong kok tekokno Indah. Tekokno Indah Mila sindi. panciku. Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Ya Dimam. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo sampai lali lho Bu, Ade Bunda lho. Oh, ada Bunda. Gak. Ini. Bismillahirrahmanirrahim.
Nggo tombo pemirsa iki rambut-rambute iki jerene kena dienggo ngobati godhokane. Umuk lah. Gula jere. Aku yo jere kan. Aku umuk. Repa pusing pemirsa iki dijak iklan. Keranjang minggu ya. Hmm. Nanti tuku lepas tahun baru terus dibeli-beli. Belum. Bismillah. Enak loh. Tak godhog kan tak teng 2 ya kan yo, makane empuk. Ngancani. Apa? Biang lalan nek wis enek-enek. Bedane nduk ya. Biang lalas ning cepu ki kan mlakune alon ya. Heeh. Ini sing nggone ngarep koramile Pak kuwi. Banter pemirsa. Heeh. Jerene Intan salah brok-brok, Bu. Heeh. Salah Brok-brok piye nduk? Bunga-bunga piye? tolong. Ndekne wedi kok. Nek aku ngono gak wedi. Ya pun pemirsa demikian nggih konten. Anaknya sapan pemirsa aku tekok pemirsa aku pengen ning pasar malam nah. Nek cepu kok diinfo Mbak Jessica biasane. Iya. Iki rambut jagung yo tak mantan enak. Aku tak gue emang. Resik ngono. Heeh. Aku gak sedoyo no. Emang. Ibu nggagas ora. Apa oke kok. Mbak Indah mbok kongkon ning omahku gelem mbok sesuk. Diparani wae, Pak. Besok masak mak bareng-bareng mak jah. Aku marani melak ya. Doa terbaik ya. Cuma ngancani soalnya Mas Dimas mantuke jam 10 kok Surabaya. Ambek Mas Jaki dek. Sampai Mas Mandor. Ya pun pemirsa, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sakit yang paling sembuh, tepat garis 2 semuanya diberikan. Omongan yang salih dan salihah. Pemirsa, kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, cus ya. Cus ya. Cus. Kalau itu lah keributan di sana itu. Gimana pakai jus, Bre? Kamu apa?